Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bro, aku ngonten ya. Kudu lab ben lab. Iya. Gak ngiko wis padang. Masa anak buahmu anyar? Iya, anak buahmu anyar. Bejo jan sangar wae. Langsung papat lho. Langsung papat lho. Endi to? Sepil-sepil sik. Iya to. Iki. Mbak, sapa jenengmu, Mbak? Iki lho, Bang to. Sepil Iki gak live di akun YouTube konten. Sapa Mbak jenenge? Namane tok. Iki kita iki namane sepil kan. Halo Kak. Ngono lho. Iso isin to. Konten tok aku sing live ning kono lho. Kalau nek sing abang memet iki. Gak sangar men we. Karyawanmu akeh men. Iki tambah neh juga kas Pijo. calone. Pral, dire arep tambah loro ya, Pral. Calone tambah Bar kelompok-kelompok piye? Cok to ben rame yo. Iki sapa, Mbak, namanya? Kerja yo. Halo sahabat ANP, aku Lia ngono lho. Nang. Alah nak ki mbokane iki dasar. Iki sapa iki? Ayo, Mbak. Ayo cepetan. Dong, Mbak. Nyapa aja. Piye to kuwi golek sing kendel, Mal. Lu tak golekno sangu. Kendel. Lah terus ngene iki piye nang golekno? Iku masih di sini. Percobaan to. Yo. Nah, di sini nah. Nah ki mbokane iki rasa ditekoki. Kuwi golek apa? Yo iso inceng-inceng. Yo lali dancuk. Lali aduh Ini balik nas. Gak gampang kok. Kuwi nak mulai kok di. Nah, Tak oleh to. iki lho. Nah iki. Audisi. Nah iki loro ki kok ngawi. Produk ngawi. Yo aduh. Yo. Lah sing siji. Nah iki produk ngawi. Yo ngawi. Ngawi tapi dene ning. Terus duduk. Ngono iki duduk. Duh anak iki mes ki. Perlu mes e, kose? Oh gak aja. Bahaya cah-cah engko. Ojo kok. Mes bahaya gitu. Engko diluruk rono. Ada omahku yo. Ayo sapa sing arep nukokno jajan iki lho. Biasanya nek sing ngirimi lho sebar NP iki. Ngalah. Wong jak kenalane gak wani kok. Engko yo nak isin-isini wis to engko nak pesan gendong ngono nak rene nak isin-isini. Ngisin-ngisini. Iya ngisin-isini percaya karo aku ya. Malah ngisin-ngisini. Bejo ket arep tambah loro e, Pro. Kenalan sapa ro jenenge ro wis ro. Arep tambah lorone lho. Wah, pembalap tambah. Jenenge ro. Enggak ditekoki to aku ngonten kok. Kowe nyapa ning kene? Isa-isa lho Mas. Yo ngono gak apa-apa ya to. Timbang aku ki apa lontang-lantung iki lho. Nyapa to, Mbak? Kok wedi gak sawedi? Nyambut ge saenake. Iya, ngono. Aku delok turun dalan tok ngene iki lho. Ya dinikmati proses ini Jepang. Biasanya kesini ya Mas ya. Ya kesini. Apa ora nek wis sampe dadi bos ya ta? Nah, iki lho. Diamini kok aja latok. Amin ngono lho. Rezeki gane sing pro. Iya, Gak nak live ning TikTok tak ngerti lho, gacor. ya lho gacor lho. Iki lho sing delok saiki, Mbak. 49 49 ora. Biasanya 100 biasanya sebelum. Soale lagi medun TikTok e mau. Medun. Jadi manu mau bar. Yo jek manasi. Gong jek manasi aku. Suwi setahun soalnya gak live. Karo sapa to? Mbung kayak karo anu. Bang-bang. Isine Pro iki. Gak gacor ora. Kamera depan aku mau. Kamera piye? Depan. Yo ora iso nak ngeblok elek kok kamera depan. Pro, arep diwaca iki lho, kamera depan jere. Yo be diwaca. Camilan sing kok pangan iki ya kok kuwi. Yo, camilan bahasa iki kok iki jenenge enak yo. Ki lho, reviewnya kok ben iki sebar apa?
Neh melok rono to. Ben diwaca. Gendongan, Bro. Sabrul. Mbak Isin aku ya Isin. Wes wacanan, gak apa-apa wi. Aku tak karo bangkes ya. Yo piye kae? Bojomu diri karo Bang Kos. Kos tantang betok medang sing lanang kos ngono. Bangkes ngejak dua kita ya. Ya wi lho. Ngejak saduk jotas kita ya, Bos. Ning DBRE ke Kos. DBR-nya kok piye? Lah kalau prokokan apa-apa ki aman. Aman wi gak apa-apa rokokan. Masa arep mbok tambahin nah loro. Yo, pulang lho arep. Ning di kono. Tak aku karo Sapro sing nunggu. Aku kok tak live ya. Setiap buka cabang. Enggak, setia itu satu. Ya, setia itu satu, sehati itu sebelah sana. Oh, engko sehati. Iya, sehati. Iya. Doakan saja ya secepatnya, sobat AMP. Oke. Ini cewek-cewek rame. Sini. Oke, mendingan. Nangis sini. Malah ngisi-ngisi. Enggak nyapa isin. Cilik-cilik Bang. Ngono wi aja isin. Ra mungkin. Aja isin. Cek cilik wi, cek 18 tahun. Sumpah. Wi maksudnya sengkeri. Kira umur kepiro? Iya. 18. 18, anak 18. Didik gemes ah. Iya. Cek 18. Di anu, disilihna pinjol ae. Pinjol nih. Heeh. Kakaknya lucu jadi. Kakaknya lucu. Makasih loh. Mosok cik cilik cah iki. Kecil muluk segini. Saya tak anu tekokane cos. Cos bae cek cilik cos. Lagi umur 18 Kos. Lagi umur 18. Wih. Cek cilik-cilik. Heeh. Cek cilik-cilik. Tapi komennya piye? Mbuh kae gak tak delok wong HP ku ning kene. Njal tak pantone kok kene. Ben diwaca gak opo. Iya toh? Duh kok wifi nyaute? Neng anu enggak corok nang TikTok. Nang TikTok. Iya. Iki lho besok adik-adik jadi. Adik-adik ya gak apa-apa. Kayak ben leh nek maca live. Nggih iki sekali-kali kayak ngene iki he, Bos. Tak sawak pilnone. Iki lho maca anu iki lho live iki lho deloken pantonan kok ngono. Lah nyapa? Dapat yange kon resiki karo yang. Diresiki. Iya gua sapene ae menak. Yo, begane ya. Yo iki lho delon. Aja isin, Mbak. Mengko nek isin malah gak ndang anu. Lah, untungmu jejang kepek nutupi ngene. Lah aku sing untung Mek ngono ngenyek iki. Enek Sapro lho untune ilang. April kemana? April sekarang kerja di pabrik, Bos. Pabrik sosis. Nah, iki lho, cah. Engko DM-en dhewe TikTokmu apa, Mbak? Ainur Sitae. Mbak Lia. Kayak wah wae to. Apa mal TikTokmu? Tas. TikTokmu apa? Jancuk. Astagfirullahaladzim ya. Aku ya tahu. Maaf guys. TikTokmu apa? Nak kowe seru kabeh kok. Semlong payu. Ki malu-malu kucing. Gara sing komen lho, tas iki nang ndi Kak? Wih, ndelok tok kok ndelok tok. Enak, Apa Bro. namanya? Ini Ainur, ini Laila. Lia. Mau nambahin Kupingmu lho, Bro. Sapro kupinge Kes petu jenenge ya. masuk. Ki warung ki gak niat bakul sah. Wis ora enek popo e. Lho. Wis enek pangan. Nah, niat sedekah. Apa? Enak kiri sih mari. Oh ki lho, sengkae to live langsung. Enak ki anu kok. Saiki enek kiuri sih, Bro. Kalau Sita masuk kolegi. Iya toh. Masuk ya kono to dan dikeki kono. Mas Kuswadi channel. Yo Mas
Apa? Jadi iki delok kok kono. Aku nek kamera belakang. Sumpah ayu. Iso isi. Ya, asik. Bro, tutup sik, Bro. Bocah wong telu to. Kasih Bro. cicik melayu-melayu. Tutup. Ya wis bro, terima kasih sudah nonton vlog ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.